Sabar, reyok, mestra. Perdutang-duting dong orang ini bocong. Pengen kerumus suara nih Mas Jatri. Mas Jatri. Jane kae lho si Mas Petro berangkat munggah kene kok. Oh, Mas Petro. Dari kene sambil nyoba isi. Luar biasa piyai seni kabeh sing ra kenal iki nggih. Niki wonten Pak Soti iki rawuh Pak Budi Satrio. Yeah.